Soanugi wonten kadang-kadang penyanyi-penyanyi saking ingkang sampun rawuh nggih wonten sing ekspor, wonten sing lokal ya nggih. Ajeng kula tepangaken setunggal Bapak sawiji ingkang sepindah nggih menika sing lokalan dhisit nggih. Iya. Wonten Mbak Sarni nggih. Saking asli saking Temetes. Utawi Kalibatur, oh Kalibatur nggih. Kaping kalihipun saking Kemanjuran ya si lokalan nggih menika Mbak Wiwin. Sugeng rawuh nggih Mbak Wiwin jan artis top temenan. Ya. Juga disambung kembali masih ada sebelahnya lagi ada Mbak Kusmiati juga ini artis juga yang jobnya nggak ada henti-hentinya ya. Masih lanjut kembali ada Mbak Yeni dari Bandung dan juga sesepuh Bandung juga hadir alhamdulillah untuk meramaikan acara kita bersama dalam acara halal bihalal keluarga Ikra kedatangan sesepuh saking Bandung ya. Nggih wonten Mbak Mira TV. Oke. Ugi mboten kata lumpen sesepuh kedua sing teng dukuh. Soalnya sesepuh pertama nggih pun sepuh niki tesih rada enem nggih. Wonten Mas Tusiran nggih sugeng rawuh nggih. Monggo Mas anu karo nyangleng. Ngertine ya cedor Pak. Oh cedor bae. Ora usah perkenalan wis ngerti lah. Nggih ngaturaken sugeng hyang sugeng mirengaken gending-gending saking Wahyu Manunggal Budaya lan ugi ingkang sampangke mbok bilih wonten sing ngersakaken lelagon monggo kawula aturi maju teng pepanggungan monggo saking kanca-kanca Wahyu Manunggal Budaya. Nggih monggo. Monggo Bu, mbok wonten request nggih bersama Wahyu Manunggal Budaya. Pak Ketua mboten beto bendera dadi nyong bingung. Hah? Oh iya, udah. Wah iya. Ya menika kepara sampun nampi amanah. Wis payu ya Win. Nglarisi. Iya. Sing nglarisi dados langsung mawon cekat-cekat set nah men kok. Ya, waktune wis sore mbok purudan. Iya. Kita tampilkan satu persatu ya karena ada anak permintaan nih. Nopo ajeng. Oh ya, biar perkenalan ben ngerti posture sing kaya lele, sing kaya grameh, sing kaya tawes dan lain sebagainya. Oke, Jiro lupat manem tuh walu sangat jangleng kabeh. Yuk, janglengnya disekoco biar lebih semangat untuk ibu-ibunya yang di bawah nanti bisa naik ke panggung kita bersama-sama menikmati acara tersebut. Yuk digawe, yuk Jiro lu. Sugeng siang Mbak Sarni. Sugeng siang Novitasari Mas Gedor. Panjang. Nggih sugeng rawuh sugeng siang Mama Ira TW. Nang kene ana TW gemian ana Sandani. Sugeng siang Dek Wiwin. Ji ngaturaken wilujeng siang. Iya. Sugeng siang Mbak Yeni. Nggih sugeng siang Mas. Kabarnya sehat. Alhamdulillah. Dan tambah belongor. Sugeng siang Dek Encus. Siang ugi Pak De. Lah ki wong ki boten angen-angen ngundangke Pak De bae. Masuk Pak De. Mamas kendala dilarang. Iya. Nggih wonten pamundhut sewau saking panjenengan Pak Mas Kardi nggih. Kang sampun berkahi kawula sakonco mundhut lagu ki mbake langgone apa Win?
Ninggal katresnan. Nggih. Lagune ninggal katresnan, monggo Cok ninggal katresnane digawe. Yuk bersama Dados. Wahyu Manunggal Budaya. Ayo. Juga di streaming oleh Ikra Official. Ya.
menika mau lelagon pambuka saking